Halo. Sapa iki kok? Kori selo matang kok didodok iki lho. Lah. Bukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahmakumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bukulun. Nalikani raeng dalu mengagumang sanya meti sirap kang apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brodo. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih, lah kala kaya ngono iki lho kok nggawa glothekan barang. Wah, lah menika pripun iki? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu kulub Arjuna padha kanthi raja sak praptaniro nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabek tinebena ngila duni dumawaing tawang towang Bukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Bukulun. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Heh, linggo ngisor. Huh? Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map. Heh. Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya, iya. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Isma yondangu kalian kulo sing gede pangapuramu manik moyo paripakso ku tak rawuhake neng kene yo mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang manik moyo Kakang Isma yo kulo ngaturaken bekti kulo kunju iya tak tampa pangestuku tampanono edian ora basa ya Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Us. Eh apa? Manikmaya, Manikmaya. Oh lah. Bukulun kula ngantaraken bekti kula kunjuk Bukulun. Nyaya nala garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun ingga jimat paripin daya ning kasan-kusan. Reng ora meting ring. Oh iya lali aku orang. So saking kami tenggengen weruh busanane Bukulun Bathara Guru teng glebyar ora karu-karuan. Bukulun bekti kula kunju. Ya Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundhinga jimat paripin dalem ning kasantosan. Bukulun, Bukulun. Kula ngantaraken bekti kula kunju Bukulun. Ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundhinga jimat paripin dalem ning kasantosan. Lah menika ngaten Bukulun. Estunipun pendhalan rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Bukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun buya. Ulan kok ulun pa ulan. Ha.
Wah, aku gak ngece MC ini mau dadi kelera-kelera aku. Kualat tenan aku. Gagang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1999. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 1919 edan tenan. Ha kuwi wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Drapure ora. Ngerten nggih, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala. Apa bantal botol sarimbak? Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan iki tritisan ngendi? Wong tritisan butuh naik kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitaen gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak. Napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Wis jendhing lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Engko anggere muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sadherma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok to. Pelem iki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala bukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu diponir mala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandheng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadhah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga. Neng kudu ditumbaki. Ora ana pi iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun, Gagang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa? Melami pelem retangga jiwa jambu dipunirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah.
Tur ngene lho guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipone mro lan prempeda nggo jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringno ya guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipunirmala plemperta nggo jiwa. Ung wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik meneh. Ung ilahing. Awik nomas tu nomor sidan. Negari pun dipanjang kunjung. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Lagi mau malah ung wilahing. Tuh. Ung wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Wayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken plemperta nggo jimbo lan jambu dipunirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Hah, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, men apa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora ora diwenehi jambu dipanir malah ora masalah. Kowe ngerti ta, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel soleh kayangan kuwi rapet-rapet ta kaya apa ngrem sanguling, guys. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki lho, Sandro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok ning rasa. Gong, hei. Iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe. Bapak yang kau nyembah, aku rai to, aku ramen tolol tera. Aku jane yang ngerasa ki loro atiku gong. Aku jagat ki dadi pasek sen. Nek bapak ika kane Bathara Guru, totong romo ya totong romo neng orang kau yang ono kowe. Nun saya bulu pikulan. Pikulun. Pikulun. Itu arpopo Bagong. Pon lombatan jaluk jambu diponir malo. Mboten njaluk pelem dipunirmala jambu bertangga jiwa. Lho, kualik. Wis, Man. Wong ya ora bakal entuk barange kok kualik, Mbok, Man. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku wae, Bu Kulun. Kok member karo njaluk jambu dipunirmala pelem bertangga jiwa kok, Semar? Kakang Semar? Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku.
Sapa guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ngono. Ngono. Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon alon aku terima mundur wae. Kualek. Lagune kualek, main ra apa lok sakarep. Kualek ya main aku kualek ya nekat kok. Sok dileke kualek ben aku ya. Aku ora terima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipone wala pelan pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Loh, kita malah wani karo panjenengan lho. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sinta, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak ilen jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ning diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarani. Ambok rong jam ki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale gong arene ndi? Ngono kuwi aku nyeluk kita arene ndi? Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru kuwi ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun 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 mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sak banjure kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramertangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti pramertangga jiwa jambu dipunirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apuk sriki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramertangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wape. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Heeh. Kula ajeng rebut. Kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng omel. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramertangga jiwa jambu diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ya, piye? Metu njaba. Wah, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah?
Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo Pak? Eh, kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Eh, domongi kok. Aku padahal mau main gojek e. Eh, dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh, cilaka iki. Tru? Aku dewangi, Tru? Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wedhek lek ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditenono wae nek ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 ya, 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 ya. Saisa aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Mun aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan lu semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Eh, aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methokke aku arep mateni karo aku. Pedoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi petokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane eh oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, ndaluk tulung kuwi petok sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Mulih misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok ming kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Eh, iya iya, wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhuwit. Kuwi nek dewane lunga aku digugah. Eh. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku kuwi wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Hei Mamet tuan dhisik eh aku tak metuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom petukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing metuke. Siap ya Trayo. Yo. Ora nggo gending. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae tung glentang. Jolala jolali jolala jolali. Wanemba mangwa suci jolala jolala. Sasi sesuarane basa nawala Brambang sak ular kambang. Oh ndek ya. Ya ya mangkat ya. Yo. Thank you.
aleman to yem. Nggo kacamata barang kuwi piye? Kacamata ro matane gedhe matane. Dadi kaya matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Wah, Dian, iki adimu ae po? Nggih. Sumini. Sungkem kula, Mas. Wah, tonjo iki. Wah, ngirit kasur. Nggih, ngene kan nggih kemonten kahanane. Ayo kowe dadi mbukan. Oh, nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping pinten kaping pinten 160 pinten? 100 pinten, Pak? 158. Ya, oh, mboten ngertos. Aku ora dikai catetan apa-apa bener. Aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun. Ha iya. Nggih leres nggih. Wis gak pentas. Nggih, ngestokke dawuh. Sing apik ya? Nggih. Ngaturke apa wigatine? Nggih, ngestokke dawuh, Mas. Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo Sego. Oh, dahar. Esok kowe asa kuatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak. Tak tanggung jawabi. Nggih, ngatos-atos. Ya gak wis. Nggih. Joget sik. Nggih. Sinden-sinden kon ngadeg sik. Oh, nggih, nggih. Saniki. Saniki ayo kon ngadeg terus leboke nang perahu layar. Aku seneng dhewe perahu layar karo apa aja dipleroki. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Terus bablas nang Begadang. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Terus dileboke nang mundo layangan. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Kok akeh banget. Akeh iki. Kudu ngono. Oh, nggih, nggih telu mawon mboten sak kata-kata. Ya wis sak karepmu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu. Lah. Sing pentas bojone kok malah dibandeme. Wis gak wis. Wis ya nem. Nggih. Wis ya muni sumini. Nggih. Loh. Dikapakke kowe namung dijak salaman. Kok kaya ana suarane mak ngono. Mboten kok Mbak Yu. Nganggre macem-macem titen ana kempo. Nggih, ngestokke dawuh. Mas Bagong, piye? Niki dadi dawuh do mboten purun ngadeg. Ndalo akrama siapa-apa apa ya doan. Wah, wis. Ora gek cekak-ceken menggo ngadeg angil ora jaman-jaman. Digawe larang saiki do kon ngadeg. Nggih niku karang ngoten niku do males-malesan ora. Ah, ngono kok. Pangelan ora. Awas, kowe ngadeg arep mutahke wedang. Ah, ngono kowe terus dilebokne nang perahu layar. Ngene ngerti do ninggo omong aku. Nggih. Pak gerete saka mburi panggung. Menleh karsisan. Ora, mangga dadas. Hei, iya. Bye.
Dina malam minggu ya Banuwon. Ya iki ana sing nyuwun podhang kuning. Slera tireng? Ya. Monggo diaturake. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu ora urut. Mengko tatin kari ngetoprak. Oh iya. Beres pokoknya. Tatin go ngetoprak ben Mbak Ayu sik sing kepareng nyekar. Oh iya. Orisa ora. Mesake cah meteng wis. Wis ben tenguk wae. Momong anake. Jak mayang terus. Iya. Sok karemu nek lahir ngerti-ngerti langsung. Saban beng. Bayi kok langsung caping gunung. Ya saya modern kok Gusti iki mau agung lho, mau adil. Iya. Monggo. Dike podhang kuning dibawani Mbak Ayu. Iya. Neno neno nadyan wujute mung peksi. Ya, ana sing bawane nganggo pocong. Kae sing apa jeneng iki? Wae ora apal aku. Ya. Serasa pocong-pocongan. Heeh. Nadyan wujute mung peksi. Tak presake wis. Ngopo to, Mak? Aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki. Ngene iki kok ora gelem leren. Kaya ora gelem ngono. Iya, ya iso ora apa-apa. Tanganmu iso ajake saking kesele. Otote wis ngejak leren. Heeh. Ning otot liyane sok ora gelem leren ini. Mantil ora. Mangga. Kaya to keprak iki isih aja. Iya. Mangga. Neno neno ake witalining
iki aku kapusan. Kapusan apa? Do ngandake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli. Iya. Lah iki tak sruput kok paite minta ampun. Iya. Burane gula wae teh setengah gelas iki ra kaya dekokan to nek. Eh yang gue tombo mencret ayo cangkem monggo ayo kilo podo kabeh ya terus yuk alus manis tur merak hati ini rasa bensindan iso nyengkok lho hati iya cengkok ming medun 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 ini kebablasan iya goleki nggelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora pate ngeng ya ora. Ngeng ya. Golek isi podang kuning. Eno nyanding bisa dadi tom tombo asik kowe iki senengane ngono kowe aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mase kuwi mboten anu lho Mas, sampun duka niki ning guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nek saiki. Iya. Tara abang iki lho ana tripleke bareng. Kuwi disampokke mburi kelir. Yo. Esok awan neng omah radoyan mangan. Yo, monggo. Esok awan neng omah wis ora krasan. Kleyang-kleyang sama wedo nang ngarep. Esok
wadul lah. Sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mau no. Yo. Sing wis kemarin minangkani pamundutan, yo. Wancine wis meh jam 1. Ayo teruske dhisik critane kae kok padukuane Mas Bagong kok geger kaya ngono kae. Yo aku dhewe ora ngerti, Mak. Tan samar pamoreng sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ora to kaya ing mapan wonten ing padukan mring abus menungkan dukun sampun nalika Sang Hyang Pikulun Bathara Manikmaya ngawi sangganing para durandara pating bleber pating caraka trita mlutak maning garadan Thank you.
Sikrapala kang tumengal perang campo. Perang campo samyo matali. Lernate wileteng koto. Dan yang kung manguncang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngetali wuwus ong ong ah merkencong waru doyong pak pong buk bolong kali jode sopo singgawi lonun saya budi paduka nganti para wadya bala durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates padukuhan pring apus papan pernahipun Bagong menika mangku surasa kados pundi keparang ing kono ing sithik pangdal-dal cemadong dawuh di kula nadyan kula pun penyarikan cemadong dawuh pulun kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadong dawuh pukulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma cemadong dawuh nggih pukulun kula ingkang putra pun Yama Dipati cemadong dawuh Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra, ayo wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan, tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya. Ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Ah, lajeng rupanipun Kakang Semar. Jebul mboten kanyono-nyono tedhaipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing mringapus krana wonten pamutaipun panakawan Bagong. Pamutaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten sarat-sarananipun. Sarat-sarananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan Pelempertangga Jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiyat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikeparing kula cemadong dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang. Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalam perkencang waru dayam ngaten to di kasinggihan mekaten mangrimiyen lha kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu janjanipun perkawisipun menapa to di Kakang Trodo wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwar ing panembah tegesipun kados pundi ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Ing kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila penganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru. Dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat Kakang Narada. Dalam mangriyin, mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut, nuwun sewu lho Di. Ing nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu, gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang. Ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu.
Nah, panjenengan tuwuh dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimbanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ha, menika lepat di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dateng kula Kakang Trata. Ah mestine, mestine. Ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badrana ya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sak mangke kula aturi nyekel dateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun. Krana kula putanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang Trata. Ah, merkencau anudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lelampahanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Najan to kendhita oyot mimang kadang dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sak mangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mula ingkang sak menika monggo. Nadi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo, tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa, Kakang? Nrata ora melu-melu, nrata ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula sangangaken kula aturi nyangga piyambak kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trata. Nggih. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke Kakang Trata badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trata wonten meniki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru atresipun Kakang Trata wonten meniki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trata sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih, nggih. Ha ha, wis. Penyarikan Nendra Brahma Yamadipati manut karo Iwang Pulun Bathara Guru. Cekelo panakawan nek arep do mlebu rumah sakit kana. Wah rumah samu ponokan ki gampang dicekelno piye. Hati-hati ya Le, Nger, Cak Bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya, Nger. Nyarian kula wonten dawuh Pulun Indra wonten timbalan Rama Brahma ing wonten timbalan Pulun Yama Dipati sak kathahing para Durandara diketapake merga Pulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bunga ingkang sak murwat lawan labutan kita lawan panjenengan Pulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumulya mangkat dina iki. Nono ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nono ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pangitu saged kasembadan panjangkanipun paduka Wang Adi Pukulun. Yeah.
kacarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong terus kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene ayo ning upama Bagong mau ora wani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene la iya wis pokoke sak kuwate awak dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur yen kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki. Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat Lir, asa dadak gemremeng. Tak menyang metuke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notoi pati lho, Gong. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Ya, rek ya. Ya. Ning kaya aja meneng wae, Gong, dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Mangyat kurdo seroma bangga wakut kati nyoma wukyat iro wang hong kau iso urut ya tro ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena himbang. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengkinge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti lagu? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untuk dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku tamanana. Pukulun Bathara Penyarikan. Wo, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarikan. Ya kancane Pak Jarik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo garing tak tampa. Pulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Pitru tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko Dana Kasino Indra. Udu. Ora film ora. Pulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh, sereme suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya, Pak Petro tak tampa.
Ya mah Dipati, bukti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang ndelok, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medani. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala garing wonten dawuh Bukulun. Tekan kono ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Kuwi katosipun. Aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa? Asing tau deni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Mm-mm. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Opo Petruk bareng nyombilani karo bapakne? Lho anake, Mas. Mun saya pukulan lu anake bapak. Jadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora kok. Belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa, anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yoma Dipati. Yoma Dipati. Yo. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalina Prapting Lalis. Lho, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi terus. Disi itu man Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Jos. Wah. Ayo. Ora bakal iso ngantem aku.
ayo maju ana lagane. Ayo maju Petro. Tekan ya. Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Tro. Wedange putah. Iya yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Kok tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange utah. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangka kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangka iki lembu rong jangka. Ora ana aja-aja kok lembu rong jangka. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa iki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming antem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengkelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku kowe. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Iya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Iya. Mir, ah Mir meneh. Wis ora apak ning Mir men. Ki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwate, Rang. Truk dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja dundangno lo garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh, siap. Kono wis entheke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono, Reng. Mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh.
Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku, aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono ya anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Aduh, aduh. Waduh. Wah, ayo Gong ya. Oh, hei, ah. Ayo, walesen aku, ye, walesen aku, walesen. Iso males karo aku, iso ndumo aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, waduh, modar. Jah kula mulih. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wungulun. Pejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, ladala ngamuk punggung Sulatanto Nirbaya Nirwikara. Ponokawan gawe wiranging para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru legane ati. Wajah. Wes. Do melayu-melayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Eh cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel, Dara Indola antem ya kontal. Pak. Bathara Guru gawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuh Bathara Guru nggo gaman kae. Ngene apa iki, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi mbebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ambe meneh wong mati. Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki to. Ha iya. Kudu sedo mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya ya. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Thank you.
Mare koten prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni gondo yoni ong Trisunya Purnama sasi ong Kakang Ismaya sak menika sampun pantok pepuntan ing dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajating wong cilik ming panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu, Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng paring pun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Terus melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Kena ora bali. Ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben ngono. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Den. Ora kesaur utangmu. Wis ben gong wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik ibu ya? Bojomu ayu ya? Oh, cahe dian. Aku panjangnya dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan. Saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis toh, ayo. Dino iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku gareng karo Petruk Bagong meneng meneng rampung ke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedamelanipun badhe kula petuk kula inggihaken wonten ing kayangan kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala garing lan Petruk. Sakaremu nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke ro garing karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Ha. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, pikulan ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken bertatosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang kok dadak ora ikhlas. Oh
medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Embelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe embelani karo aku, kowe ya tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah raya. Maksudku tak selamat ke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Gareng ra ono. Nek nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pemuden Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing di sedulur e. Bapak ki jarene tunggale telu. Semar, Ismaya, Tejomaya, Manikmaya. Tejomaya iki jarene Watogok. Aiki aku nek ora njaluk pambyature Watogok. Wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning jurang porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang kuwa togok mbogong ramelu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwe tenan. Adine kok ora remelu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Mambang pandepas lan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Yeah.
Miyat langening kalang giwana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang guru. Wis saka jagat budal marang kayuwangan, rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake. Nggon munduwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentolo arep midono kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing Pringapus papan pernayan anakku Bagong maringno pelembertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Ngono. Mula sing sak traju, sing sak bobot, nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewawogen urip eneng jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungso ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik ketingalipun wonten daya ingkang amalik dateng pemanggih kula kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kalan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martiyo Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo. Kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur syukur. Yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manik Maya syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur-syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken pelemertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal pelempertangga jiwa lan setunggal jambu dipa nirmala kula kinten boten ngelongi dhateng menapa menapa ing mapan wonten ing kayiwangan kakang. Hatiku seneng Manik Maya ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono iki janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe.
mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manik Maya. Tawar kenceng warudayeng Pak Pak Pong syukur di. Menawi jangan dika tumuli engke dateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten boten sios dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang. Ah, syukur syukur. Tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Martapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo. Mila ingkang saking menika Kakang sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemerta nggo jiwulan jambu dipun nirmala. Nanging klebet Kakang Semar nola gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedharanipun kayiwangan. Jer nyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Wah, ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nola gareng dalem, Pak. Petra, pripun, Pak? Arep diparingi plemerta nggo jiwa karo jambu diponirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing darep plemerta nggo jiwa jambu diponirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, awake dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dongkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Ayo aja sembrono Petra, pelem pertanggo jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pertanggo jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertanggo jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertanggo jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah, legi pelem pertanggo jiwa. Kali pelem wah, oh dosi pi to reng ora. Ya wis pian mangkel aku wae. Oh, urung tau ngrasake kowe wae. Nek ngaten badhe kula aturaken Kakang. Iya, iya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawane ngatiku Manik Maya. Miyat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar wong tinon ler kekonang surem soro tetan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Indro ulun jaluk plemerta nggo jiwa jambu diponirmala ingga sulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan merene Indro niki istaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung langlang ing triya mangung-mangung-mangungkong oh. Kanduan rimang lelena tanpa kanin Koten Prayitno semuri resiko bali Titiyoni Gandayani Trisunya Purnama Sasi ing menika Kakang sawetawis plemerta nggo jiwa lan jambu dipunirmala monggo kula aturi ngrahapi Kakang Semar. Ah iya matur nuwun. Nala gareng iki lho wis dimanggake karo oh, pamanmu Manik Maya. Waduh,
wah wow, kuning-kuning kaya ngono to. Heeh. Jambune ya wah. Manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan mbruk-mbruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi dicokon mak, itu embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar, kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Dhato laruta saking Gada Sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri Rahab Kelurahan Semar Badranaya, Kelurahan Nalagaring Tuwin, Kelurahan Petro. Sampeyang rahapi pasugatan ing ngcaosaken dening Wang Pikulun Manikmaya kelawan Kengroko Sang Hyang Ismaya. Para dening mangke Kelurahan Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya marandine kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi darubeksi wisa miwah racun ingkang niwasi. Madyaning Plemertangga Jiwulan Jambu Dipa Nirmala. Dupi den dahar dening Panakawan. Sumerbet Kang Panon. Plak kapi dara datane ngetur waduk sina. Kagiat kadrawasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sajaipun sampun nemut purwa dusina. Nanging sareng Plemertangga Jiwa Jambu dipun oleh dipun dahar dening Semar, Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan mboten eling purwa dusina. Aduh nuwun sewu lho, di nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kaliyan ing neraka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang akarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bandhakara menika ingkang badhe nanggal sinten to Widi? Kakang Nrada, menawi niat kula pancen mekaten krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadiwaten kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Lah panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka budi candala. Lah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Nrada menika perkawis kula. Kakang Nrada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathan anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Nrada. Indra, kluwun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kewis ora eling, bandanen tangane krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cemplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Ah!
giris ati kula. Nyumuri pelampan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen Kayiwangen. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung bulu dhateng pepinginan ing nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen patuko badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan angel dikandhani kok. Heh, lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing kemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Mongko durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged ndodo dhateng kawontenan. Ah, sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Bukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahmakumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bukulun. Nalikane raeng dalu mengagumang sanya meti sirap kang apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brodo. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih, lah kala kaya ngono iki lho kok nggawa glothekan barang. Wah, lah menika pripun iki? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu kulub Arjuna padha kanthi raja sak praptaniro nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabek tinebena ngila duni dumawaing tawang-tawang Bukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun Wangadi Bukulun. Ya Janaka luntompo pangestu lun tampanono Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Yo Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Bukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Bukulun Bathara teko. Narada. Wilujeng niring sambi kula bektos kula kunjuk Bukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, Ngger. Kula pundhingga jimat paripih dayan ana ing kasantosan Bukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nun inggih Bukulun. Arjuna wonten dawuh Bukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing Kayiwangen? Mboten wonten sebab akibat.
ingkang njalari kula sowan wonten ing kayuwangen namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra putranipun menapa pasang giri kalersen kabuyung wonten ing kayuwangen pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayuwangen menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa pukulun kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayuwangen kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibake kelawan Kakang Semar menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan wonten lebeting pakun jaran minangka X narapidana kanthi kasus penusukan iki kok sajae kaya Udu Janaka iki Janaka omongane kok teng pletot ora karo-karani sak penake dhewe iki menapa inggih mekaten pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrap ketek dadi kekecep kulo. Ora lek kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru mongko ulun nalindraning para dewa. Ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat moro sangkar jones semunyo semunyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu boten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampahanipun Janaka kuwali raine nang kene kok raine nang kono dumeh rambutnya Jawa itu digebeske pukulun menawi titilo mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarun Sari Budana nang ngono juru diapunta prasanta inggih sang bojo gati inggih bojo krama kula mboten narimakaken pukulun kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna, wonten dawuh. Wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kalan panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking anggerang-gering kautaman minggu saking dedalan kula mboten narimakaken bener Janaka ora tok waneni kok sak pinake dhewe ora yen ngono kita wani kelan panjenengan ulun bakal ulun katotake dosane pukulun wonten tetembungan dudut ngatur sulung luntung niku menawi panjenengan badhe ngatotaken menapa ing sampun badhe kula-kula mboten ajri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sarang panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi pukulun? Widodari iki nek yaene do kepuyuh. Lilan ana kula nderek. Ora kena
kok melu yar ngopo? Kukulu sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten tigang wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Toto, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuh namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi Pukulun. Guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring adawuh Jestri Sula kelakon bedah dodho kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun. Menapa inggih menika badhe numusi pengdalipun Kakang Kaneka Putra. Pripun? Jestri Sula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun, panjenengan dawahaken menapa menika naminipun Jestri Sula. Jestri Sula kula mboten kraos, Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nerimaaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar lekane ati kula. Apa kowe ora taya Pukulun Bathara Narada, panjenengan kula katutake. Kusik to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaido. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluk ira kok iki dewa iki ora udut. Dewa iki memang jambu dewa Nirwala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo iki ora. Ora jane kowe nyuwara, nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun. Pukulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Ah, semu iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo iki kae dadi sandangane rene sing akon sapa? Oh, ora. Ora nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan riki dipidono ali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak ali kakang kula, kanca kula sapa? Ah, sing ngandhangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber, anu. Togok. Takal ah, takal wah. Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Heeh, anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula temu ndi? Bapakmu ning pinggir candra dimuka ana. Tulung ana. Dibanda karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Thank you.
Kang Semar. Terus Doro kulon, Doro Janaka den. Sampean kok nyusul mriki? Nyewa kakang. Mergoroso tresnaku karo kowe kakang, aku entuk sasmito mertu medal anu. Aku entuk sasmito metu dalaning impen surat kabar. Yen to kakang Semar dicekel keamanan kayangan. Saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka kakang, kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih. Dara Nala Garing dalem den. Kaya dibondo. Nggih, kaya kirik. Wes. Bathara, kowe ya dibondo. Nggih, Dara. Podho tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Eh pun pokoknya nganggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun Dara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, Garing. Tiba podo-podo. Matur nuwun, Gus. Iya, Petruk, tiba podo-podo. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi, hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Garing? Sik. Periksane Dara dalem anu opo Garing. Waduh Dara Jana, malam Kemis digeret Larasati, malam Jumat digeret Manuhara, malam Setu digeret Sembodro, malam Minggu digeret karo si Dresanala. Nggih, Minggu sore suntik. Teruk sapa teruk? Ayo, bedek-bedekan aku ngerti kowe ya. Mbok tak rasah, ngono rasah terus diambu wae awake. Wong bocah kaya iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Eh, Dian. Petre kowe mambu apa? Mambu apa, mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggrek ngene iki. Dara Dara! Apa? Wah! Mudiar kowe iki nduwer, Pak. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nyelametke. Kowe iki ngono sadari sapa? Hah? Kowe sing ngandhaki sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggah nang kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun nang jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi? Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh nang dampar kayangan. Lha terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah
Iwang pilon manik kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ora iso mikir ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana ya kesemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Kulon Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Drada. Kok Kakang Bukulun Drada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Jangan sekali-kali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah, kleru. Weh, kawan sama Janaka, Janaka. Wah, kita wis walus, selip. Wis halus wae kleru. Eh aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Drada kula dherekaken kekecilian kecilian kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Drada kula dhere. Ah ngono kuwi rada wangon. Ayo. Mubang wang aruna katine trane nguga rapo ang sabdane kukila ring kanigara saketer kene dongane kung lir wuwu sing pene panca ing ora ta kaya lampahing risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwin satra ing nunggul pawenang nalika semanten ing Ciptarsa tetinjo sanggaring para panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin canging risang mawe gandrung Werkudara opo lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta merata coba tak takoni Dimas yo opo Syadi tau paring pangandika ing natoni marang atine panakawan. Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo panakawan, mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning panakawan. Mergo Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene mergo labuhaning para panakawan. Bener Yayi? Yo. Siadi dieling-eling apa tau tate? Paring mangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling panakawan durung ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprung mergo panjenengane utawa adiku Jlamprung kuwi pendak dina srawung karo panakawan mbok menawa ana tembunge sing ketrucut ana tembunge sing ora disengaja
nganti tadi tatune nganti ning Semar lan sananane. Mula takonono. Janaka kuwi Arjuna kula wonten maring adhem. Apa si Adi gawe kogel kagelan penggali Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Maswar Kudoro sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kan para panakawan. Jernyatanipun panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak. Tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu ati ning para panakawan Werkudara. Ngaturaken bekti ya Kresna Luntomba. Guru hakeku aku aturke bekti. Iya ya Werkudara ndak tampa pukulun kula ngaturaken bekti Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nang ora jeneng ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngongasake kaprawiran? Oko bakal niat ngias sarta ngilani marang Bathara Guru. Teka nalika semana kowe sowan ana ing kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacen asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Estu mboten ngertos kentang kimpuling lelakon. Pojok mlereting kahanan teko paduka ndukani dhateng ingkang mayahipun Janaka. Lepat kula menapa pukulun kula aturi paring dawuh. Mangke kula ing badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka, kita munggah ana ing kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani kalon panjenengan ulun sekecap padha sekecap. Tumiulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayane ngapa guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sura pusaka kadewatan ingkang ngampuhi kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun ulun lumaku melayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak waningino marang kadewatan maringi ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimuka aku sing adili Werkudara Werkudara sik to Yayi aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petong ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sin ngundi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lancuring bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning kayangan. Kok sik to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku, tangeh guru bakal guru karo ditai ordene pecahe ndase kok sikek to ora ngawur kaya ngene Werkudara Lon sewu pukulun
sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara kaliyan Janaka. Kula kala wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing kayuwangan menika leres. Iya. Nyata blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten ate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidal saking negari Ngamarta kula menika sareng ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing kayuwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngateni mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan ngaturi nganti ingkang wayah tetiga dateng kayuwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenenganipun Kresna. Klar pandhan munsar tinon lir kekonang surem sara tetan padhang ing koko rabu klilanana kosek-kosek aja kesusu menungso ora tatanan keparat ngembar rupa karo Janaka pengen tinju ngakirat nyawamu. Janaka lagi topo. Ya, aku tak omong kira lagi tofa. Mana begawan? Cipto plempem. Oh ya. Arjuna, juga ronggon kita topo Janaka. Wila dalah, topo barang nomor kudoro. Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati ya kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mangkaten lampahanipun kuwi kados pundi Bulun? Panjenengan kedahipun nglenggana dhateng lampahan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jajakan tiang-tiang menika mestinipun Pukulan mereka nggak ada kelepatan. Mestinipun lho, kalau mboten nuduh datang paduka iwang pukulan Jatimurti. Pripun. Menapa tasih badhe niat nggak ada pangerti mboten sae. Pripun lo tanyuan berisa. Lagian ini mau muncul Janaka ya. Kocar kacir di no sopa-sopa pateni, sopa-sopa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu minta ingkang sae. Supados patuladan, dados patuladan para titah ing gumlar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo, diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, ah! Kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Kulun bertolong rodo kulo meniko Janaka. Ya kosek, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tanggep Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuto. Nggih, ngestahaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kulo jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki nek ora ngene iki ndak ora rampung. Aden namung malah kula saya wirang kula menika saya getun
teko Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindak elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan mergo ora iso weneng atine, ngaten. Sampeyan digo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mau mergo titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih, Kakang. Badhe ngerpreso? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teko Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong iki nek peteng ora iso nyawang. Lha trimesane iki. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, guru kita arep mboya trimo. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya mergo saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining candra dimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngondrandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edan nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Ning Darma dengkle atos kuwi ora. Nggih Bu, kulun-kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti mesti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gage saiki petungen. Kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun, mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang luputé kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa, nalindraning para dewa, terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih, Bu Kulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi kang bakal maringi pangukuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih, Bu Kulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 15 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah, wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih, Bu Kulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadono. Kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah, Bu Kulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sak banjuri apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Bu Kulun, kula jejering Jawata, apa ngatasé dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah, yen to pancen dewane luput. Inggih, Bu Kulun ngestakaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Bu Kulun, menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh, Bu Kulun, bakal hancur saya, Bu Kulun.
boten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula pukulun. Surem-surem tiwangkara nggih. Modhi arca sate. Ora diayomi karo pulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kalan kula. Arjuna wonten paring adat. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung sakdherma nglakoni wonten ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catu Guru ya Teja Mantri ngestaken dawuh. Badhe kula estaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripat. Nyuwun tulung Pukulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti miloro karo Arjuna iki ya, Ngir. Yo. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan iki. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa bagong-bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Pukulun. Iya. Mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun boya doyan soto. Pukulun mlari ngertos napa bedanipun soto kali siti Pukulun. Aku ngejo kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan kok iki. Iki sapa-sapa jagojek kok ya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok ndugalku arasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rodo, kenapa? Arjuna menika kinen mandhap saking pelenggan. Ya mudhun sekali mudhun-mudhun iki karo dengganmu. Lam-lam perjiwatan. Baya mirah baya ingsun. Sun permak dadi andika. Sing arep dipermak iki apane? Rite Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Arjuna ulun tampa. Kula bakal ulun paringi pelempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih, Pukulun. Koko Pelabu. Koko Pelabu Ndelala Wati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangelan panjenengan Koko Prabu. Iya ya, Janaka ya. Raden Janaka rasuk diwangsul. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sang Hyang pendek. Pendek dengkulmu kuwi. Pukulun Sang Hyang Wenang. Pukulun Sang Hyang Wenang wis bablas kok dadak diceluk. Kula keto iki ajeng diajar kali Janaka. Ora, ora. Kang Mas. Kang Mas Yodipati. Oh. Gue ampun sengol ngenten iku Kang Mas. Sing ngalus Kang Mas. Kang Mas Yodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestuku tambah ono arep nampani pangestu ora. Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le Salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok-togok tenan tak cathut cangkeme tenan. Ha sapa-sapa karo dicathut cangkeme. Marai aku ora iso Salin. Ulun puja bali kaya wingi une kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mung ngarep saen kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalen, kesalen, kesalen ora kaya bocah sini. Halo,
ngandel ora. Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten ya, Dara. Sok neh ora dibaleni. Oh, malah guyu e. Oh, iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndi kathok kaya ngono. Ini ki gane sampeyan biyen dek sik lemu. Oh. Iki biyen nonton tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagongan. Tampanono plemertangga jiwa jambu dipa nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. Molas kilo lho? Iya. Lah meso tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir? Eh, iso, iso. Kok njaluk ora, Reng? Njaluk ono. Isine prek. Entek kok isine ora. Matur sembah nuwun, Bu Kulun. Ah. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Kae, ora ora pamitan barang to. Wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelikar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit Arjuna. Kula nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit guru hakeku Bratasena. Kula nyuwun pangapura, Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten, Kakang. Eh, iya iya wis ora apa-apa, lalekke lakon sing wis rasa ndadak eling-eling. Dewe ngene iki. Kok aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaine kondur. Isih rame iki. Iku aku isih mbangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripaloh jinawe. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielengke. Mergo menungso lumrah, kedunungan nino lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuane bakok. Nek sampean kondur sik, rugi ora kecekel lakone mengke. Oh,
perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe, niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten bleng karo gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar amane ngunek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Engko engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhake wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba.
Balen ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang pok nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke iki. Ngematke. Mburinge nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe sewiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur ora. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye kok? Ngedram pisan kowe ra kompak.
Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Ngono, akibate apa ora tok pikir? Hah? Arepa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu ki mendoreng kan ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Tru. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Tru. Ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijak dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena iki arep kaya ngendi? Rae ning gone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke gone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jaman-jaman. Pun riki mamon. Yo. Ngari ki. Malang kerik. Yo. Ndur Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, eyanu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput
dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Te ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Marek kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengkuni terus kula gudak kangge gundul kula. Iya, gelangsaran Melayu ngundang Kurawa. Kita ke matamu ki moto ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Mat ki. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Eh, iso. Ah. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. He? Tru. He? Ya yo yo. Yo. Dene tak netke njeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kaca Ndara-ndara sing nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, rasih do mrene. Apa iki, Kang? Wong nggawa panganan. Ku. Arahe iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga e rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama Ndara-ndaramu kae padha bondo yuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ngangge gendhing apa, Pak? Eh, so gendhing-gendhing apa? Ora nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Eh, sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nak. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Iki didhawuhi tening panjenengane Bapak Lurah. Ya. Ya kuwi Bapak Lurah Desa Jelok. Jelok. Iya. Karo panjenengane kang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane Bersih Desa. Oh iya. Bersih Desa, Nak. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan penyanyi Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Sena Nugroho. Kanthi dalang Sena Samudra. Balik ora. Kowe kok dadi bupati. Bupati Ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan, no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya izin wong ora iso njejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo rawuh. Iya. Isin. Iya. Jejako apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali jejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning Dat Kang Murwengdat ya, Nak. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing Jelok Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh ening yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya, Nak. Ya. Mergo nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah iki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mulo turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem menyang Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun kula aturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pambuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awak dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Ya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa, merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek ya aja kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke, Nak. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan, kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing mateni dalang ning kene iki, Nak. Iya. Nanggap awake dhewe. Sesuk bar iki tandurane nuwun sewu. Upama lho ora tukul upama ora kaleksanan ora kajongko terus sing disalahke dalange. Lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok, Nak. Iya. Ning nek yo aja ngono sesuk diagem karo pini sepuh. Oh, terus rapat berikutnya mesti do usul kae. Wes aja nanggap Sena kae pegeblok kae. Ngono kuwi ya. Ngono kuwi biasane, Nak. Iya. Mula
bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe gegayuhan ya kudu dijongkok, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya, anut kadiwasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sediane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Heeh. Mula Mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya, wis nandur jagung, wis tancep winih jagung terus ngadani bersih dusun mergo awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap wayang kepengin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja mijagake no. Ya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, Nok. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya. Wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganakke keramaian. Iya, mergo apa? Mergo bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni ini, nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh, ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus menyudo daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi mergo berhubungan langsung karo sing gawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Wo, laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Wo, kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki rak lengenane wis saka Jakarta kono ta no? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Waton aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok, no. Virus flu burung kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho sik Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Laten kena siji, kono-kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedi kaya momo. Ya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Ya. Kowe iki iso cerita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi. Aku ning transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya aku. Iya. Kok psikisku wis kena ana. Iya. Ini kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Iya. Disingkiri lek kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Iya, pancen bener. Kuwi mau no, ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celcius kuwi ora panas banget, kuwi mung manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Iya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Iya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis sulasan dadak kon dolan tekan ado-ado didolani nang omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah nang omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke dolani anakku, Nok. Ya.
jagat bangane dolani wong liya kena virus. Ayo. Ramalane melangi. Ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke jelok cepaga ngene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Rasa dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Iya, ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawega ing dhewe ngaturake secara profesional. Iya. Kanca-kanca warga laras, sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, melebihi kuota. Ya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti periksa, ana sing ijin ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae. Oh iya to. Oh wingi tak kon nyindeni awani aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat tak kok tingil-tingil wae lah butuh. Iya, nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompo. Kanthi rena atiku kokno. Iya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pasgan dhisik ya, Nak. Iya. Lumantar HP mbok menawa ana sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukake dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu. Iya. Ya nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebar luaskan. Ya. Ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya nok, engko dikirimke wae nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke ku aku dawa banget neh kelimbukane mung ngurus corona. Ya. Corona wis dadi tanggung jawabe negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab. Lah iya sing luwih baku negarane. Heeh. Panjen ya bener. Iki urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awak dhewe bebas nggone ngaturake lelagon nok. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Loh, iki. Penjenengane Bapak Sino Samudra. Ya, lumantar WA iki nok. Apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbo warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa. Ngono saking Pak Sino Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP yo pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayang iki saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP wis gelis no. Iya. Enone-no. Eno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh ya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamurtan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anugriya sing kanggonan iki no. Ya. Saka masyarakat saka Jelok Cepaga kene. Ya. Mbak Ria. Heeh. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku kitakon ape-ape kok kowe iki le wangsulan sengak. Mangga, Mbak Ria.